bilih benjing panjenengan dipun tekakaken dina pungkasan utawi badhe wangsul dhateng alamipun, mugia panjenengan mangke boten gandolan antaraning roh lan nyawa, sukma lan jasadipun, supados saged mapakaken badanipun piyambak. Dadi sakniki nglakoni apik niku ora mergo ganjaran, ora mergo bayaran. Nglakoni elek niku ora perkara wedi ancaman. Ngoten nggih. Dadi aja kok ora wani nglakoni elek ndak diancam mlebu neraka. Berarti nek jenengan gadah kepercayaan ngoten berarti jenengan lak aras ndunungaken manungsa. Justru orang-orang sing ngoten niku berarti tiyang niku kelangan rasa. Ora ngerti dununge manungsa, ora iso manunggalake rasa, ora iso manunggalake kawula lawan Gustine. Mergo samubarang apa sing dilakoni niku isih embel-embel ganjaran lan siksaan. Kula lanjengaken malih ngantos kala mben kula medhar babagan setunggal Betal Makmur ingkang nomor kalih napa Pak? Betal Mukarom, ingkang nomor 3 Betal Mukodas. Nggih. Nah niki mergi winginane sampun kula wedhar kula rangkum malih nggih mengke mlampah pelajaran salajengipun nggih. Ingkang dipun wastani Betal Makmur, sejatine ingsun anata mligi ana sajroning Betal Makmur iku omah utawa nggoning paramayan ingsun jumeneng ana ing sirahing Adam. Nah, jane sing mboten asal kula syuting iki teng mriki niki jane. Nggih, tetep lokat malih. Kang sajroning sirah iku dimak utawa diwastani utek, kang ana antaraning utek niku manik, sajroning manik iku budi, sajroning budi iku nafsu, sajroning nafsu iku sukma, sajroning sukma iku rasa, sajroning rasa iku ingsun. Milanipun ora ana pangeran anging ingsun zat kang anglimputi ing kahanan jati. Niku werdine Betal Makmur nggih. Lajeng ingkang salajengipun Betal Mukarom atau Betal Mukaram. Sejatine ingsun nata mligi ana sajroning Betal Mukaram iku omah utawa nggone lelarangan ingsun. Napa lelarangan ingsun? Saranduning badan niku anggere diucapno saru niku lah larangan. Nggih. Bilane barang sing saru niku aja digawe pocapan sak nggon-nggon. Lek jenengan damel pocapan sak nggon-nggon berarti jenengan ora iso ngrahasiakno rahasiane dhewe. Napa malih rahasiane Gusti. Lah niku larangan. Senajan jenengan iki cetha nggih wela-wela niku jenenge ning aja diucapno sak nggon-nggon lan aja dibuka sak dalan-dalan. Kang ana sajroning sedene sing mligi ana jroning Betal Mukaram iku omah utawa larangan ingsun jumeneng ana ing dadaning Adam kang sajroning dodo iku ati kang ana ing antaraning atiku jantung, sajroning jantung iku budi, sajroning budi iku jinem, iya iku angen-angen, sajroning angen-angen iku sukma, sajroning sukma iku rasa, sajroning rasa iku ingsun. Ora ana pangeran amung ingsun zat kang angliputi kahanan jati malih. Lajeng Betal Mukodas. Sejatine ingsun nata mligi ana sajroning Betal Mukodas iku omah nggon pasucen ingsun jumeneng ana ing kang ana antarane niku nutfah yaiku sajroning niku manggon wana salah betul manikem niku rasa, sajroning rasa iku ingsun. Ora ana pangeran ananging ingsun zat kang angliputi ing kahanan jati jumeneng nukat gaib tumurun dadi johar awal ing kono ananing alam akadiyat, alam wahdat lan alam akadiyah, ngalam arwah, alam misal, alam ajsam, alam insan kamil. Dadining manungsa kang sampurna
ya iku sejatining sifat ingsun. Lah sing dimaksud ingsun ten mriki niku sinten? Ngenan sampun kula terangaken sinten Pak ingsun? Antara sing urip karo sing urip. Nggih, utawi dununging Gusti. Utawa basa agamane ya nikulah Allah. Menawi sampun mangertosi dhateng papan lan dunungipun lan nami-naminipun milanipun tiyang kedah saged sasahidan. Sasahidan niku kudu iso ngrahasiakno, kudu iso mujudno. Mergi wujud niku ora kudu dirahasiakno ning menawi saged ngrahasiakaken wujud nggih niku lha tiyang sing sampun manunggal ing antaraning kawula lawan Gustine. Nah, sakniki kranten niki pun mlebet sasahidan niki kedah dipun akeni sareng-sareng. Kedah ngikuti kula nggih. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Ingsun anekseni. Ingsun anekseni. Ing zat ingsun dhewe. Ing zat ingsun dhewe. Setuhune. Setuhune. Ora ana pangeran. Ora ana pangeran. Amung ingsun. Amung ingsun. Lan ingsun anekseni. Ingsun anekseni. Setuhune. Setuhune. Muhammad iku utusan ingsun. Muhammad iku utusan ingsun. Ya sejatine kang aran Allah. Ya sejatine kang aran Allah. Iku badan ingsun. Iku badan ingsun. Rasul iku rasaning ingsun. Rasul iku rasane. Muhammad iku cahyaning ingsun. Muhammad iku cahyaning ingsun. Ya ingsun kang eling tan kena ing lali. Ya ingsun kang eling tan kena lali. Ya ingsun kang langgeng. Ya ingsun kang langgeng. Ora kena owah gingsir. Ora kena owah gingsir. Ing kahanan jati. Ing kahanan jati. Ya ingsun kang waskita. Ya ingsun kang waskita. Ora kasamaran. Ora kasamaran. Ing sawiji-wiji. Ing sawiji-wiji. Ingsun kang amurba amasesa. Ingsun kang amurba amasesa. Kang kuwasa wicaksana. Kang kuwasa wicaksana. Ora kekurangan ing pangerti. Ora kekurangan ing pangerti. Biar sampurna. Biar sampurna. Padang trawangan. Padang trawangan. Ora krasa apa-apa. Ora krasa apa-apa. Ora katon apa-apa. Ora katon apa-apa. Mung ingsun kang anglimputi. Mung ingsun kang angliputi. Ing alam kabeh. Ing alam kabeh. Kelawan kodrat ingsun. Kelawan kodrat ingsun. Niki diwaos kaping 3 nggih. Tujuane noking napa kok maos niki? Bilih benjing panjenengan dipun tekakaken dina pungkasan utawi badhe wangsul dhateng alamipun. Mugia panjenengan mangke boten gandolan antaraning roh lan nyawa, sukma lan jasadipun. Supados saged mapakaken badanipun piyambak, menawi saged malah kudu ngerti dinane panjenengan badhe wangsul dhateng kasampurnan jati. Lan pun diwangsuli malih nggih. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Ingsun anekseni. Ingsun anekseni. Ing dat ingsun dhewe. Ing dat ingsun dhewe. Setuhune. Setuhune. Ora ana pangeran. Ora ana pangeran. Amung ingsun. Amung ingsun. Lan ingsun anekseni. Lan ingsun anekseni. Setuhune Muhammad iku. Setuhune Muhammad iku. Utusan ingsun. Utusan ingsun. Ya sejatine kang aran Allah. Ya sejatine kang aran Allah. Iku badan ingsun. Iku badan ingsun. Rasul iku rasaning ingsun. Rasul iku rasaning ingsun. Muhammad iku cahyaning ingsun. Muhammad iku cahyaning ingsun. Ya ingsun kang eling. Ya ingsun kang eling. Tan kena ing lali. Tan kena ing lali. Ya ingsun kang langgeng. Ya ingsun kang langgeng. Ora kena owah gingsir. Ora kena owah gingsir. Ing kahanan jati. Ing kahanan jati. Ya ingsun
ya ingsun kang waskita kang waskita ora kasamaran ing sawiji-wiji ora kasamar ing sawiji-wiji ya ingsun kang amurba ya ingsun kang amurba amasesa amasesa kang kuwasa kang kuwasa wicaksana wicaksana ora kekurangan ing pangerti ora kekurangan ing pangerti biar sampurna padang trawangan biar sampurna padang trawangan ora krasa apa-apa ora krasa apa ora ana katon apa-apa ora ana katon apa-apa mung ingsun kang anglimputi mung ingsun kang angliputi ing alam kabeh ing alam kabeh kelawan kodrat ingsun lawan kodrat ingsun rahayu sagung dumadi rahayu sagung dumadi ingsun anekseni ingsun aneseni ing zat ingsun dhewe ing dat ingsun dhewe setuhune setuhune ora ana pangeran amung ingsun ora ana pangeran amung ingsun lan ingsun anekseni lan ingsun aneseni setuhune Muhammad iku setuhune Muhammad iku utusan ingsun utusan ingsun ya sejatine kang aran Allah ya sejatine kang aran Allah iku badan ingsun iku badan ingsun rasul iku rahsan ingsun rasul iku rasa ingsun Muhammad iku cahya ingsun Muhammad iku cahya ingsun ya ingsun kang eling ya ingsun kang eling tan kena ing lali tan kena ing lali ya ingsun kang langgeng ya ingsun kang langgeng ora kena owah gingsir ora kena owah gingsir ing kahanan jati ing kahanan jati ya ingsun kang waskita ya ingsun kang waskita ora kesamaran ing sawiji-wiji ora kesamaran ing sawiji-wiji ya ingsun kang amurba amasesa ya ingsun kang amurba kang masesa kang kawasa kang kawasa wicaksana wicaksana ora kekurangan ing pangerti ora kekurangan ing pangerti biar sampurna padang trawangan padang ora karasa apa-apa ora karasa apa ora ana katon apa-apa ora ana katon apa mung ingsun kang anglimputi ya ingsun kang angliputi ing alam kabeh ing alam kabeh kelawan kodrat ingsun lawan kodrat ingsun rahayu sagung tumitah rahayu sagung tumita rahayu ingkang pinanggih rahayu ingkang pinanggih rahayu rahayu iki lah sing dustane sesahidan milanipun dhateng basa agami ngantos wonten tetembungan miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dadi niki dununge teng mriki milanipun para winasis para leluhur kita sedaya utaminipun tiyang Jawi mboten usah kaget kok enten tiyang badhe ditekakaken dina pungkasaning urip kok nyumuripi dintene kok saged mapan dhateng panggeranipun kraten piyambakipun sampun saged sesahidan jumbo kalih pitakane Pak Bayan kula mben to niku napa kuncine wong kamu wonge ya ora tau ngibadah ya ora tau salat tiyang iki biasa-biasa mawon lakune namung laku sabar ning king napa badhe dipun tekakaken dinten akhir gesangipun kok saged mastekaken dintenipun menika jamipun trikala pecatipun nyawa Rasul sukma pecat saking raganipun kok piyambakipun boten wonten polah boten wonten sambat kapara pecatipun nyawa niku langsung les kranten napa panjenengan sampun nekseni dadi saksi seduhune niku ora ana panengeran mugi sing diwestani Gusti niku badan kita ingsun piyambak Muhammad niku utusan Rasul niku utusan kita piyambak lan Muhammad niku cahya kita piyambak. Dadi niku lah dununge syahadat jati. Nalipun nek tiyang niku pun paham kalian syahadat jati. Kula yakin seyakin-yakine kraten urip niki ora pesenan, urip niki idep-idep urip. Napa enten sing pesen di anu uripe?
Mboten ta? Mora-mora meruhi urip ta? Nggih. Nah, mangke nggih ngoten. Wangsulipun mboten saged direka daya kecuali tiyang menika sampun anekseni dhateng anane urip lan sing nguripi. Nggih niku ingsun, nggih niku Gusti. Ngoten.